we need is somebody to lean on. Dan Apa yang dolan dulu? Urung subscribe no, subscribe dikit. Agak subscribe tak tapuk woy. Wong tabel men lo engko gak tabel gak jos. Oh bocaran adab los toko gini toko kurang genap piye ta aku los. Oh wedhus sih kae wedhus mentah aku apa nih mentah kayak kates mentah kayak. Ayo kok ndelok pabrik kok. Nyapa ning pabrik? Enek opo ning kono? Dodolan to. Numpak opo? Yo mlaku kok. Ayo mlaku. Wis. Ayo. Pabriknya dia Bayu, terus gawat dia. Oh iya, gawat dia. Ada nih kan, ada apa ini? Ayo. Kom, garunu kok. Ayo. Cepat. Apik ya pemandangannya. Oh my god! Wow! Oh my god! Wis amit aku. Amit apa? Ya amit to, iki ngene wong. Nyecel aku mlebu omahmu. Kamit apa gak ngamuk kowe? Yuk gak ngamuk toh, aku lo gak di omah. Ayo piye wae, ayo. Lah kae omah sapa? Kayak kan omahe wong tuaku. Karepmu tuh. Karepku no tuku mie ayam. Wih, tutuk nah. Di
Ya iso to aku mimpi yo. Bro, wakitnya lho iki. Bayu, sing duwe kae paling duwe wake yo. Ya iya no wong kae duit akeh yo. Bayu, ki apa ki? Di Tak bong. ruwegen nomen to iki. Wih yo yo no. Wis aja omong nae to. Kalau nek meneh Balik kok. Oh sorry yo. ayo Selalu. balik. Hei lur, lo, jangan lupa subscribe Kocrok TV. Lo, syutingnya no setting-setting, oke, di tengah sawah asli. Los asli. Jangan lupa subscribe, oke? Oke. Tak anteni. Balik. Tani hatimu. Duh, saya iki piye balik neh.